Aku mlayu golek papan sing jembar. Kene maju nek nyo sesuk wani karo aku. Aja takut lho sok sepatane lumpuh kowe. Aduh. Hasil. Kepiye? Sukses. Belegeduge kena. Aku sepatane impot tiba kelumbruk hiji gerang. Mlempat wangan numbuk pawane wastu. Wah, morak-marik pawane wastu. Sandak saiki pimpinane. Meneh sapa tak nyedak Gatotkaca uga disepateni lumpuh, aku tak etotho lumpuh. Oh iya dadi ayo. Apa Pandhuasmara sik wani karo aku rangkep papat ora bakal blereng nyawang marang dapurmu. Kene maju sepatane lumpuh kowe. Aduh mati. Wes menang loro. Wes babi melayu Kakang Gatot sepatane weruh aku sepatane lumpuh melayu. Meneh sapa tak nyedak Kakang Turaja kaya meneh wong bodho kaya wong menang-meneng bodho gampang diabusi kae. Aku tak nyedak Kakang Turaja sepatane lumpuh ya. Oh iya ya. Aduh terkonang iki. Lho kok malah medenguk nang kono. Aja takon dosa kowe. Jebul kabeh mung diapusi karo kowe. Aja nganggep nek Antaraja bodho gampang diapusi. Ora gelem blokong aku, aja takon kandhake Rama Werkudara. Ora putih pidana kowe. Ah, aja kaya kuwi rombongan kuwi aja wadulan. Ora rombongan kuwi aja sok golek cari nama, ora apik. Akur. Ben 250 ya 250. Pan 300 ya 300 kabeh. Semen iki paling sing tak sewaja meh 500 wong telu. Ora iso. Pandhuasmara ketoke bidak jempol karo kowe. Kompromi karo kowe. Mulane papi nganti kamigilan mlayu Gatotkaca kamigilan merga mung diapusi karo kowe. Sejatine sapa Pandhuasmara kae? Piye? Sejatine sapa Pandhuasmara kae? Ah, ora susah, Kang. Ora sangkerti iki rahasia iki. Kakang Antaraja kuwi wong wadulan ku nek tak kei ngerti malah modal wadul mrana-mrana cilaka. Ora. Nek ora gelem ngandhakake sapa jatine Pandhuasmara, aja takon kandhake papi. Aduh, cilaka. Iki nek ora nurut ya malah klereku. Tak kandhani ya, Kang. Tak kandhake apa sisan sak benere Pandhuasmara kae ning tulung aja ngomong sapa-sapa. Ora. Paribasan suket dengkul aja nganti krungu sebab iki rahasia. Ya, nah itu. Ini maju. Tenan tak andene ora usah wadul sapa-sapa. Ora. Pandhuasmara kuwi sejatine oh. Dadi Pandhuasmara kowe mulane aja wani-wani sebab kae kuwi ngono. Oh. Mulane Papi Werkudara Dimas Gatotkaca wedi jebul Pandhuasmara kuwi ora genah-genah nutul dhewe ditutul malah nginggati.
Ora urus pancen. Gawe bingunge wong tuwa kowe kuwi. Ora genah. Wis ora samil-milu Kang. Iki urusan pati uripe Pandhawa. Semingkir tak backuke nggonku kerengan karo Pandhu Asmara mangsa budhu. Dan Pandhu Asmara digdaya tenan. Oh, ora sah kena dikandhake neh. Oh, sektine ora karuan. Aku dispatani bola-bali lumpuh, Pabi. Tujune aku durung kongsi kelakon dispatani. Ora ngerti jebul ngamartana dadakaning perkara. Njut kepiye? Pabi, iya. Saiki ayo do nyedak Siwa Baladewa. Terus Siwa Baladewa aja kesusu oleh mboyong Jamus Klimasada yen durung bisa ngalahke Pandhu Asmara, ngono. Oh iya. Bagus bener usulmu. Baladewa kakangku sabar sik. Jamus Klimasada aja siti boyong ngamarta ana retu ingkang ora bisa dikalahake. Aku njaluk tulung kalahno sik Pandhu Asmara nembe bisa boyong Jamus Klimasada. Sinanglung-lung pamleting cakra kumitir santosaning asta ana muruping Hyang Cakrawala muruping Hyang Cakrawala ing edan ora bakal pelengking Dimas Werkudara bareng Anggir Antasena mrekipun Kakang ana wigati apa Yayi? Aduh Werkudara ngadhep ana ngarepamu ana kawi katosan sing penting banget Baladewa kakangku. Piye aturna? Dina iki
Baladewa kakangku, aja kesusu mboyong jamus kelima sadosik. Durung bisa gawe padhanging swasana praja Ngamarta. Lho. Mengko karep apa sih dimatur kaya mangkono? Ndadekno ngerti ya. Dina iki Ngamarta klebon mungsuh. Ratu nom-noman ngaku ratu saka ngawu-awu langit jenenge Prabu Pandu Asmara. Teko ngene bakal gawe wirang karo aku, arep ngepek bojo karo ibuku Kunti Tali Bronto. Aku ora oleh dadi ulan trimane Pandu Asmara bisa ngorak-arik swasana praja Ngamarta. Aku kabeh sak anak-anak kuda kalah kabeh karo Pandu Asmara. Mula ingkang kaya mangkono Baladewa kakangku, dina iki aku bakal njaluk tulung karo kowe. Aja pati-pati ninggal praja Ngamarta, aja pati-pati mboyong layang jamus Klimasada yen kowe durung bisa ngalahke Prabu Pandu Asmara. Edan penyakit Surapatut Werkudara pun kakang ngurungu aturmu ingkang kaya mangkono persat kaya dodhog alugara dadaku. Ora usah kuwatir. Pun kakang saguh nglebur jagati Prabu Pandu Asmara. Jadi kudu ngerti. Sebab pun kakang nyekel piandel layang jamus Klimasada. Persasat kandya sukma kadang dewa rangkep nyawa. Yen tak ungkuli layang jamus Klimasada bakal lebur dadi banyu tak kandhani. Mulai ingkang kaya mangkono Yayi. Ora cukup kowe tentang lungguh kene. Sawangen pun kakang tak maju. Tak unggulake layang jamus Klimasada Prabu Pandu Asmara lebur jagati. Nggo sabar. Sabar. Oh, dadi iki pengpengen ya Pak. Pengpengen lho iki. Oh. Sapa wong nek diungguli iki lebur dadi banyu, oh nembe ngerti aku. Lah saiki ngono iki Pak D karo Papi lungguhan wae karo ngerokok karo dudut ngono ya. Lah aku wae sing ngungkulke iki karo Pandu Asmara ngono. Wis sepuh ora satu mandang cukup sing nom tak tandang. Lungguh kono unggulane aku. Lungguh tontonen iki sing enom sing tandang arane. Wong tuwa lungguh wae karo udut ngono, samsu karo sukun ngono. Kanari yo nek Baladewa senenge samsu nek bapakku senenge sukun. Ana. Oh ya syukur bagya kumenyangan Gulup Antasena tandang. Tak tonton sing ati-ati Gulup. Iya, Papi lungguh kono wae tandangane.
nganti jas siji kok ya nekat we. Sik wani karo aku. Wedi napa? Maju gerayang lebur jagatmu. Tampanono iki layang Jamus Kilmasada. Taming jajamu. Gerayang sirahmu lebur jagatmu. Tampanono iki layang Jamus Kilmasada. Gagendang tibakno. Tampanono iki layang Jamus Kilmasada. Ayo gagendang tibakno. Tampano tampani namani cek. Goblok. Kok nampani kok tampanana tampano tibakna wong dijak nyambut gawe sing rada mayar kok angel-angel. Oh kok nampani. Ya iya kok tibakna ora. Oh mengkono ta iya. Lah kuwi tampani kowe tampanono wis mangsa bodho. Kowe wis tak pasrahke kowe. Lah terus aku tak wadul karo Siwa Baladewa, no? Nek kuwene direbut kowe. Engko nek Siwa Baladewa nesu nglabrek kowe, lah kuwi diungkulke karo Siwa Baladewa. Oke? Oh iya. Pak De, wah ketiwasan Pak De. Aduh Pak De, ketiwasan Pak De, duh. Aduh mati aku Pak De. Loh, ning apa kowe? Sambat Ngarwara. Pak De, aku ditempiling Pandhu Asmara layange direbut Pak De. Wis. Layang Jamus Kilmasada direbut Pandhu Asmara Druhul. Iya Pak De seminggar labrake edan. Kuwi wonge mrono kuwi. Aja nganti sleder kuwi wonge mrono kuwi. Wis garapen kono. Monolong kangge penyakit sapa wes Druhun Brahmana sanga ora patut iki to sing jenenge Pandhu Asmara mapan Parnyataya kowe Baladaya endi Jamus Kilmasada lho iki ana tanganku nek kuwagang bisa ngrebut rebutan ora bakal taming jojo ora bakal tinggal gelanggang cara mlayu edan keparat bisa ngrebut layang Jamus Kilmasada padha karo kuwi bisa ngramasi raiku Pandhu Asmara tak rebut bali kene maju rebutan ora bakal tak tinggal mlayu Baladewa rikala semono ora kaya Prabu Baladewa arsa angkrangsang rebut layang Jamus Kilmasada tanggap sasmita Sang Nata Prabu Pandhu Asmara sigra ngangkat layang Jamus Kilmasada kaungkulake mestakanipun Nata Mandura Prabu Baladewa Nayanasku Bayakara dasar sampun keparinging Bathara ical wujud Baladewa Badar wujud sekawit Jurumaya rebut balik waduh
Raden kula nyuwun gesang Raden aduh edan yo aduh mati aku ampun tipi sakit lho Raden aduh Raden kula nyuwun ngapunten ampun diploro Raden kula menika mung sak dremah perintahan Raden kula nyuwun ngapunten kula nyuwun diuripi Raden wah edan waduh kula ampun piloro terus Raden kula nyuwun gesang edan nek ora muni sesuk meneh bedhug ora usah digawa pikir-pikir sebelum mbayari wong rubungan lho iki sapa kula menika Jurumaya Raden Jurumaya kuwi sapa rereane Betari Durga oh perintahane Betari Durga nggih lah kok kowe kok nganti memba warna dadi Baladewa mengku karep apa diutus Ibu Betari supados nglembut jamus Kilmasada amrih gampil merjaya para kadang Pandhawa oh mengkono apa sebabe Betari Durga ngancam patine Pandhawa nggih awit dipotho-potho kalian Pendhita Durna nyuwun pejahipun Pandhawa awit ngertos bilih Bathara badhe nurunken kanugrahan Bathara ingkang nami Wahyu Tirta Mustika Aji oh iya waton kowe jujur blaka maturmu tak ngapura dosamu nggih matur nuwun ora sakesuwen dina iki tak dundung bali Wadula karo Betari Durga kandhakno nek Pandhawa 5 mati kabeh ngono oh nggih muni ngono nggih kage mangkat oh nggih matur nuwun estu matur nuwun nyuwun pamit kula badhe wangsul aja lali kuwi dikandhake perintahe Mbah Kakung oh Pandhawa do mati nggih nyuwun pamit Raden sing ati-ati
Nyuwun ngapunten, nyuwun pamit Raden. Kula ampun dipun pisakit. Sasuwen. Ya. Werkudara Apa Pandhuasmara? Jagat Ngamarta kang manukaten peteng dedet saiki bisa padhang trawangan merga Jamus Klimasada ora sida kelakon ilang kegawa Baladewa. Iya. Padha karo aku bisa nyelametake kacintrakaning kabeh para kadang-kadang Pandhawa. Janji ora ana Pandhuasmara tak kira lebur jagat Praja Ngamarta. Iya, aku ngerti. Nek kowe ngerti, saiki mbalini rembug dek mau. Gandeng aku bisa gawe pepadanging Praja Ngamarta. Kepiye? Kunti tali Branta tak jaluk nggo bojo aku oleh apa ora? Wah. Pi, oleh mikir kuwi ora usah mumet-mumet wis tuwa, angot asan uratmu. Mikir kuwi sing ora usah jero-jero. Cetha nek wong iki bisa gawe waras lan padhang lan sehati wong Pandhawa kok kurang trima, kurang percaya. Wis ngandel aku wae diwehke Eyang Kunti men dipek bojo karo wong iki, ngono. Wah. Apa ora isin ning atase aku duwe bapak nom kaya ngono? Ya ora apa-apa kok. Isin-isin kepiye? Arep kowe ngakui, arep kowe ngalang-alangi nek Eyang Kunti tresna demen arep apa kowe? Iya.